as-sholatu mi'rajul mukmin, salat iku minangka mi'rate wong. Dene dawe Yai Hasyim Asy'ari, nek ana wong ngaku sampai iso mi'raj, tiyang niku dihukumi kufur kali Mbah Hasyim. Dan kitab Mbah Hasyim diaturaken ngoten. Lah dina niki ana wong sing dipuja-puja, ana wong sing diangkat-angkat, didadekno wali, dipimpin, jarene ngaku iso mi'raj ping 17 sedina sewengi. Wis gak tak terusno, nek kula terusno perkara niki. Nggih? Nggih. Lah kita ahli sunnah wal jamaah, nderek para nabi, nderek para sahabat, nderek para ulama. Mulane dalam rangka Isra Mi'raj niki kula nerangno perkara papat. Mergo sakmarine Kanjeng Nabi diterusno para sahabat sing hebat iki jumlahe ya 4 sampai oleh titel Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mari sahabat diterusno tabi'in, ewonan jumlahe tabi'in. Sing dina iki dieloki wong sak donya. Ajaran fikih ya ana 4, nggih menika Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi, terakhir Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i. Sahabat papat dilambangno sinare bintang, didekek lambange NU sing ndukur. Nggih ta? Sing paling gedhe lambange Kanjeng, nisore maneh tabiin 4, imam madhab ditekek nisor, sehingga jumlah bintange 9. Wong sing melok nabi, elok sahabat, elok imam madhab dipun wastani tiyang ahli sunnah wal jamaah. Kali wali songo bintange langsung didadekno 9. Mulane penyebar agama Islam ten tanah Pulo Jawa niki wali songo. Nahdlatul Ulama sebagai pengemban ajaran Islam ala ahli sunnah wal jamaah. Sampeyan cek weruh mergo iki tanggal 31 Januari hari lahirnya Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama ku lahire nduk endi? Nduk Suro tahun pinten? Tahun 1906. Wis. Lahire NU tahun 26 nang Surabaya Jawa, sing ngedekno para leluhur ulama kiai sing wis misuwur. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Lambange NU gambare jagat, ditali tampar kanggo mengikat. Bintange 9 putih mengkilat, sing dukur 5 sing nisor. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bintang sing dukur lambange nabi, papat sing nisor sahabat nabi. Abu Bakar kekasih nabi,
Bapakku NU Ibu Mus, kakangku NU Mbak Yufa. Oh, stop. Aja nek taboy. Kakangku NU Mbak Yufa, wiritane tahlil sholat, nek wis buyar mulai oleh salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kirang langkungipun nyuwun gungi pangapunten ingkang kathah. Sampan sing teko tak dongakno kabeh sehat seger waras. Mati gandolan iman ngadep Gusti Allah bi husnil khotimah. Hadanallah wa yakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.